ras itu madang iki. Oh alah, urip kok mek ngene-ngene ae to Gusti Pangeran. Anu cok lambimu matamu melek oke solusine ning kono kae. Udah piye to, Om? Apa kowe nang kene ya? Wes saiki ora usah tukaran, wes dak minta maaf kono. Oke, ampun. Ini duduk. Ready kondangan. Oleh, ora teko itu jam. Aku monggo le. Ora iki boleh. Nggih. Sing teko paling yo sedang teko pelaku paling. Oke, siap. Saya juga pidato karo ngajak ning ngono lah. Iya ta. Lah iki wacanane piye iki? Sore. Iki gampang kok kae Mbah Mutin teko kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Mutin, Wis padha lupa apa urung kono. wes beres kali ngenteni kowe lho, Tin. Yo piye lho, Tin? Iki langsung aja, Tin. Genep podokan, podo teko. Wis kajakno bintang kabur lek panjungune simbah kae. Oke, Con. Ayo. Tunggu. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yo kayak ndang ditum ya. Juga tak hitung sing nom-nom kuwi lho hitung. Iya ta, Den. iki ya jenenge ukire nggih tuku-tuku anu kok. Iya, Con. Nek kita poso, Con. Bah yo ngono kuwi. Kuwi lho ukire bayaran iki misan. Mutin lerane ukire jare ra mengol ambene. Engko masjid biyen tersuara. Lah iki didum ora iki? Iki didum no. Iya no. Wah, kabulok ajane, Jon. Ya kira kesusu men kowe. Ah iya to, iki ngekeki buku pitik gulung. Sik to jendang kesusu ndak madang-madang panggang kari sik ngono. Ah engko engko sore. Wong kowe lho biasane batu kan sing nomor 1. Lah iya to. Iya to. Ya lek ngono. Oh, jadi bocah songklur apa lu soleh batu kan go berkat mulai. Wih lali tunggangamu to. Bro. Tunggangamu carry lho. Jon lah iya to. Keri. Iki lek omah mburi SD. Ya tak bocah e. Nanti bocah e. Kita omah e. Mel. Jamal, metua. Le, rame-rame ki apa to, Le? Besel deloken to, Le? Kae, enak apa? Lah iya to, Mak. Mong ndayo kok rangge aturan. Wani-wani ning nglarani anakku. Mel. Di ki wonge. Dah deloken. Oh, jadi. Kowe to sing ngapusi anakku, Kowe jenenge Jamal Jamili. Aku Pak sing jenenge Jamil. Lah iya, kowe to ngapusi anakku. Lah terus nyapa lho Pak kok nesu-nesu. Ngene lho, anakku dihapusi Jamal Jamil. Kowe tau Jamal Jamil? Piye iki keterangane? Genano. Saiki kowe pilih tak tunggu nang kene apa piye, Sopo tergaya? Loh, Mas Bowo. Wonten apa, Mas? Anu lho, Dik. Lah iki omahe sampean to? Nggih, Mas. Lah iki sapa iki, Mas? Iki anu anakku, Mas.
Anakmu bocah ganteng iki, anakmu udah layak ganteng kayak mbok. Ya Allah nggih to Mas. Lah iya anu lho. Aku mengiki golek yo omahe wong lho kok tak kira iki lho Dik Mas anu klebu iki. Oh ngoten. Ya lah lele ganteng ya tadi iki. Anu. Iya ya. Saya Mama iki lho, oleh pitik gulung. Itu pitik gulung. kayak sapa? Anu Mas, kayak yo anakku iki kembarane iki Mas. Heeh. Lah kok padha ngene karo kae? Yo genah padha Mas. Padha ngono rupane. Coba jenenge. Padha anu Jamal sing stok Jamil Mas. Sah kembar. Wah, iki bocah kembar to. Nggih lho Mas. Yo wis rekno, Dik. Boten Anu aku arep pamitan lah kler omah iki Ya, yo ngoten. malah anu yo wis rekno. Nggih, nggih Mas. Ya lek nang sik ya aku tak mulai. Nggih Mas. Beh. Tiba kiki omahe Dik Yeni to. Kadung anake tak seneni. Tapi ra apa-apa lah. Anake kan ganteng tapi gablek ya sini. Walah. Wis ben di kelasne. Engko Wulandari diomongi piye ngono ae. Kene. Tokne ae ya. Sing penting wis aman ngono. Sakno. Arep endi? Mau acak cuantik kang arep endi? Ya, Pak. Aku tak boleh ya. Ngabuburit ae. Ngabuburit. Wah, nduk kita suwedi ngono aja. Ngono ki aja dipikir nemen-nemen. Cah lanang ki yo ngono kuwi, enek sing apik, enek sing elek. Lah sing apik koyo bapak ngene iki lah. Sik Pak yo. Nek iki kayak sampean dukung aku to. Saiki kok malah ngene. Enak opo iki, Jan? Ora wis sampe ndang budal ndang budal. Pikirane ben fresh lho, fresh. Nah, ora wis to ndang budal arep ngabuburit bapak. Omahe tak tunggune kok tak saponane sampe ndang. Bapak. Wah, Wis anak aku piye? budal, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lho, Nduk ya. Lah. Untung endang takon budal, malah ora ditekokne alasane. Hasilnya. Lagi. Ini engko lek mulai dikon nyapu ae bocah. Astaga. Nyapa le? Pak, aku arep izin mae Pak Dijono. Duwe janji. Arep nyapa? Kentongan. Loh, gawe kentongan oh ya le sing banter ya le nek gawe kentongan sing gudi ya. Heeh. Oke, Ya, hati-hati ya. Lek Mamet ojo larut malam ya le ya. iya toh. Oke. Jon, adek wis dadi Meriame. Ikut sawang dhisik. Iya dadi cangkem kuwi kok. Ya ini wis nyandak cangkem lho. Piye ngono ki, Cang? Ayo. Tapi iki wis dadi ya. Aman iki kowe. Ya aman lho. Isi perdamaiane berlanjut. Iki juga terus harus golek alat ora kita gawe. Yo Iya toh. Tiga karo kono. Ready gawe dodoran lek no. Cang. Ya Jon, ready dodoran iki. Nah, yo ngono wong iki sing gendah titik lho, tadi. Kurang genah piye lho aku. Ya ngono. Tak ke guru jame buka. Kene malah saya nggone strategis. Ya iya pas ana aling-alinge kene macam iki. Oke, siap. Toto sik aja nyepom Sange leram. bocah kok ora Isik to lho. yo lek Ready. cek ketok cek ketok jase
Usah tang rudal naik. Oh, rudal gundulmu kuwi. Ki dodoran, Bu. Lah iya. Tang di toto piye ngono? Iya to. Sik. Iki diseni kabeh bayahe ki dhisik. Ayo di sini kadit. Kae lho Mas. Anu mal turun ning kono anu le musuhe. Musuh apa to? Hah? Musuh apa? Musuhe rudalku kan kok. Wis tungguin kene. Sedang dionekne. Yo. Nek musuh yo mbuh karepmu. Iki ngunekne ya ora kena-kena iki. Lah yo cek tak masang rudalku kok hilang. Oke. Ulah. Ulan. Kong tidak parne iki. Mas Jono. Sampeyan ya belum Mas nanti iso turut kene barang Anu Dik, kae lho masang rudal. Rudal. Rudalnya apa tuh Mas? Aku kan ndak tahu krungu. Anu kae lho. Lah, kae kan musuh peperangan. Jadi dalam rangka misi perdamaian lah. Mosok patah perang era wis. Ah, muruk. Oh, iki tenono ka lho. Iki lho paling banter. Kono. Nah. Aku kok kepo toh. Aku apa oleh ndelok? Ayo. Tak duwe carane bledos nek rudal. Yuk. Terus Dek, bone. Kae rudale ngono kae. Sik Mas yo. Aku kok kayak kenal iki tadi so. Oh, John. Oh, alah. Dek Wulandari to. Kene lho Dek lek arep ndelok dor-doran jan banter dhewe nekku. Apa? Mas ketoknya aku kok wedi toh. Aku tak langsung balik Sik to, sing kok wedeni opo? Ojo kesusu to. Ndak Mas, dhisik ya aku. Tak warai. Siap ya, ndak usah. Nyapa nek kesusu wae. Derek arep ndelok dor-doran iki. Kesusu men jane. Yo. Jare tak arepe tak dudai rudalku. Anter dhewe. Retek, John. Yo banter, mesti mulai kayak trauma roh praupam kuwi lho. Kondisi tau kok apusi ngono kae. Oh, alah. Yo rupa kok celeng yo mulane wedi. Adalah kita dengan ngene lho, Pak. Iya. Mulai iki enek no. Iki titik wali. Iya toh. Nah, murut lho. Lah ndi to, Jon? Nek ramu murup iki. Dah. Ndi to, Jon? Ora muni lho. Piye iki? Sopo ora? Kok kapak lho ora muni iki, Mong. Lah yo mbok ora kena. Loh. Weh, dia kena, Jon. Oh, jadi petuk kalamu ki. Ini yo suwiran. Oh, woi. Yo. Jajal. Yo. Jajal. Ndi tamu nih? Itu balmu kuwi. Jal kene tak ongake kono. Yo. Ngaan kono. Nah, Lah pal lejane yo cek enek isi turune ngono kae. lah yo napi kok ora murup lho, ora mledos iki piye? Lah kok kapakne iki menggawe Lah iya to. Kusumpetan yo ora. Oh, tuwek metu kalane kaya ngono iki nyapa lho, jajan iki. Ya to jajan iki. Upamane kaya ngono. Yo mapane Alah. nyumet ora roh raine gaturmu. Ayo mulai, kowe wis terluka parah ngono. Yo,
Oke, mulai. Dan celeng oh enggak di 2000 Wek lah yo. Mal gulu wis kemlekek biar iki jam piro lho Mal beh tak lumrah awane nah Ayo to, Jon. Delok ae, Mal, Panas, panas. jane yo kurang sak cerita iki lho Mal beh Mal Adan, Jon. Adan iki. di lho Adan rungokno lek ora percaya, mak slenting lho, Beh. wah Kaya ngono. Apa, kae. Mal? Ya iya to. Iki wayahe buka. ngombe aku lek ngombe Yo, wayahe buka iki. jan Panganan. kemlekek Mal Aku njupuk panganan aku. lego Mal anyep seger Lah iki lho Jon panganan iki supaya buka yo to wah. Wah. Buka. mlenuk yo apa to Mal Cocok iki. Jeruk sing jenenge jeruk ya iki. gentong Jeruk purun ngono. gentong kuwi tangtung lho Mal Buka. Ah. Jono karo Jamal ki nyapon. Poso-poso. Kok gawe? Arane ae. Beh. Mbak Mudin. Kasih ngareng kok mampir. Nyapa lho le iki? Buka lho Mbah ngomong saten kok. Iki jam piro adan iki? Lah jam piro? Iki kita wayang ngasaran. Eh? Iki lho no. Wayahe ngasaran. Tuwa yo ora nyebut wae poso karo. Lah, emang kok ngendi? Madang. Lah, emang kok ngendi? Arep terus lho bocah-bocah. Adan sange mah. kowe malah cangkemmu asu tenan Ah, wis kadung e. Kita kok enak to iki, Mal. Mbah, cocok kok, Mbah. sik to iki lek enek Mudin pedene ndonga ki lek ndonga piye to Din Yo ndonga bareng-bareng yo. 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 ndonga Din aku Iya, yo. Lah, yo to. Iku kono to ndonga ki tangan iki sing apik ngono. Iya. heeh ya Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Baqarah. Nek bakor iki piye lho Den iki? Peh amit lho Den. Ayo ndonga. iya tang ndonga kono lho kok Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. amin Amit lho Den. Lah nek langsung amin ki piye dongane Sing penting piye? adike madang. bar ndonga ki piye to Din Dijabahi lho wisan. iya lu bar ndonga ki piye karo warono Yo, ngene wisan. Iki lho. Aduh, yang Mudin gendeng. goblokmu paling cuma lu ngotot to Din diremu marai Ngomong, Mudin Iki enak lho, Jon. jang kok nyedi Mudin cap kadal Iki ayo mangan bareng-bareng. Jangan lupa saksikan Jono Jamal Jamil Series edisi Ramadan di Anak channel setiap Sabtu sore. Terima kasih. Marhaban ya Ramadan. Ramadan.